Nuwun. Assalamualaikum, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi sowan wonten ing alun-alun, Mas Gareng. Alhamdulillah, Mas, lek kula ngimpi-ngimpi 4 tahun kepungkur lagi sowan melih mriki. Oh, riyen pun nate. Nggih, hari jadi keletan pandemi, keletan blong. Blong. Blong tegese boten ringgitan. Nggih. Terus enten ringgitan nggih boten diundang. Ning alhamdulillah, sapa sing telaten ya bakal kerejeken. Nggih. Buktine sakniki kula nggih titimbali mriki. Pancen nuwun sewu, para pepunden ingkang ngasta bawat adil wonten ing Kabupaten Ngawi menika sangat merata. Tegese ngeten, Mas Gareng. Pripun? Ingkang dipun tampilaken menika mboten namung dalang-dalang utawi seniman pelawak saking Jaban Rangkah di luar Kabupaten Ngawi, namun juga selalu mengangkat ya kuwi kekuatan lan uga prestasine piyayi Ngawi, seniman seniwati, dalang-dalang cilik Ngawi itu sangat hebat. Ngono kuwi. Nggih, pancen berarti Ngawi karakternya kuat karena budaya itu cermin dari karakter suatu masyarakat di daerah. Leres. Wong putrane Pak Antok kuwi, Pak Babu kuwi, panjenengane kuwi ya kagungan putra sing asmane Mas Dio kelas 5 SD ya dadi dalang. Wah, kula pujikaken dados dalang kondang, Pak, boten sananggap dalang liya-liya, cukup putrane mawon. Denggelmu ya pujimu elek. Lah, aku mangan apa? Ora. Lho, kuwi urusanmu, sing penting ngangge Gareng lho, Pak. Siap, mangke Gareng saking Palur, Karanganyar. Ya ora payu jirah payu kabeh. Aku kuwi saking sumengko, saking senengku tak budali gasik aku wis. Nggih. Semarang kene iki yen ditempuh lewat jalan tol, Kak. Mung Eh, kowe iki wong lawas sithik ketoke katrok men to. Ngapa to? Jalan tol. Lah, sing ketok katrok iku kowe. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca? Tul. Tol lah iya. Ning kaprahe umume nyebute jalan tol. Lah, saiki kan kaprah, apa sebabe jalan tulisane tul kok diwaca tol? Lah ya kuwi to. Nah, walah, kowe marai pemikiranmu cupet kok. Sik, yen kowe iso merdekke tol, TOL tegese piye? Tol kuwi iki sing jelas ya. Nggih. Kuwi tanpa prapatan. Ya ora? Iya, ora nek critane tol ngangge prapatan. Bener apa ora? Ya bener. Bener kok protes. Angele ora. O ora entuk dienggo Car Free Day. Modar kowe ning kono Car Free Day. Heeh ya. L, L. Lokete akeh sing buka gur siji. Mula kemacetan biasane ning loket kuwi, ning saiki wis tertib kabeh, wis dibuka, bahkan ada loket cadangan. Ning sejatine kenapa tul kok diwaca tol? Kuwi dijikuk saka bahasa Arab ning surat Al-Fatihah. Eh, nggih, Pak Haji. Ngoten nggih, Pak Haji. Lho, lah kowe ora ngerti. Kae kowe tau maca Al-Fatihah ra? Heeh. Kae ana ayate sing berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Kowe iki ketoke kaji sing kok apalne ya pas tol kuwi tok. Tak apalke mergo penting. Tol kuwi jalan yang lurus. Wong urip kudu lumaku ana dalan sing lurus, ora kena nerak aturan. Oh, ngono. Mula tak apalke, mula selama saya hidup saya jangan sampai nerjang aturan agama lan negara. Uripku adem tentrem. Oh, ngono. Ora nerjang aturan agama karo negara. Ya, aku nekseni Piyayi Ngawi, nekseni lho. Ha iya. Bar iki kowe mesti apa kuwi joget terus bareng karo sinden nembang. Yen nganti tanganmu mak mek mak mek, ya toh. Yen kuwi ora nerak aturan kuwi hobi, Mas. Oh. Malah. Hobi kok diseneni. Lah ya wong jenenge iki aku arep cerita lho iki. Piye piye Iki ceritamu? perjalanan saka Semarang tekan Ngawe iki. Ngawi. Eh, aku rene iki diundang Ngawe. Nek kene iki ora teko dhewe, diundang, ku tegese diawe. Oh iya, wis sing waras ngalah ya. Mlebu jak. Ya aku tak ngalah we. Mlebu jalan tol weteng luwe kepengin sate, metu saka tol ning jalan apa kutha entuk 7. Apa kuwi? Kutha entuk 7 kowe ora tau piknik kok. Semarang tumuju kene iki mesti ngliwati kutha entuk 7. Kutha entuk 7. Kowe ngerti ra? Semarang. Heeh. Yen arah rene terus ngliwati Salatiga. Lah iya salah 3 lah entuk 7. Angel men to iki bocah iki. Aku iso asam lambung musuh awakmu iki ora. Lah wong kowe iki jak pinter ame matematika sithik kowe kok bingung. Ngono. Guru harmoni Salatiga entuk 7 to ta ora. Lho, lah yen iki pancen gaweanku kuwi. Oh iya, heeh. Menggawe budreke dalang iki gaweanku. Terus piye? Ya mangan sate bablas tekan ki alhamdulillah lho Mas. Piye? Alhamdulillah tole mundak. Tol mundak kok malah alhamdulillah. Loh, disyukuri karena pendapatan dari tol sebagian untuk membangun wilayah Indonesia. Oh, ngono. Loh, iki sing bingung bengi iki aku ki biasanya nerjemahke. Ah. Bareng ulang tahun Ngawi kok 666 iki sing bingung aku. 666. Ning ya kurang akal apa iki sing diarani ya kecanggihan manusia dituntut tut jamane. Nut jaman kelakone. Nut jaman kelakone. Tatut ora ya. Nut jaman kelakone. Nut ki lho, nut gamelan ki lho, nut. Kuwi notasi. Lah iki padha wae iki lho. Nut ing jaman kelakone. Yen ora bisa nerjemahke ulang tahun yang ke 666 aja gareng. Wis. Lah ngopo Mas sing tak nggo makani anak bojo kuwi iki? Lho, iki tantangan kanggo jenengan. Oke. Iki 6 sing pertama. 6 pertama. 6 kuwi saka cekakan kalimat nampak kemajuan pembangunan di semua lini. Ya ra? Betul. Ya ra? Ya ra? Iya bener. Sing banter to yen ngakoni wong pinter sing banter. Iya cerot. Iya. Lah kowe ora banter kok cerit. Terus 6 yang kedua, 6 unsur Forkompindo semuanya berperan dalam kemajuan pembangunan Ngawi. Ora mudeng nggih. Forkompindo kuwi apa ora mudeng? Forkopimda. Ayo ya wis padha edah karo nduk kari motol karo tul ora mbok salahke. Ya wis. Ayo, kuwi apa wae 6, ngerti ra? Ora ngerti. Bapak Bupati, Bapak Wakil sak jajarane kuwi 1. Heeh. Bapak Ketua DPRD sak jajarane 2. Bapak Kapolres sak jajarane, Bapak Dandim sak jajarane 4. Bapak Kepala Kehakiman sak jajarane lan Kejaksaan sak jajarane. Tek apal men awakmu. Lho, aku ki mantan bupati batal kok. Lagi mantan ki lho, wis dibatal. Mantan ki wis kelakon ya. Wis kelakon, calon. Heeh. Nah, kuwi 6 yang kedua. Heeh. Lah yang terpenting apa to sing dibangun ning Ngawi? Yang dibangun di Ngawi 6W. Apakah itu? W pertama waras. 2. Wareg. 3. Wisma. 4. Wastra. 5. Wasis. 6. Wirid. 6 ya ki mau ya. Ya. Yo perkara angka iki lho, Bandar Togel. Wis ora oleh ya saiki. Lho aku ya pancen ora tau pasang, Mas. Alhamdulillah wis tobat. Lho ora ya ganti bandar mau. Oh iya. Malah. Lho iki tegese waras ki kesehatan. Nggih. Wareg kuwi dibangun bidang pangan. Terus wisma ki perumahan infrastruktur. Betul. Lajeng wastra ki sandangan. Terus ingkang kaping pira ki mau? 5. Ah kuwi 5 kuwi wasis pendidikan. Ewadene ingkang kaping 6 wirid kuwi bab agama kene ya digulawentah. Komplit Mas Gareng, komplit temenanan. Wong nyatane ya panjenengane Bapak Bupati mau wis paring dawuh. Bocah-bocah sing berprestasi nyatane ya diparingi wujude beasiswa kaya ngono kuwi. Ora kurang saka 2 miliar kuwi mau malan. Ayo. Lah iya lah wong iki mau lagi doa mak srit-srit ngono wae. Heeh. Tuk saweran lho. Bocah-bocah mau ya. Heeh lho. Cah 11. Heeh lho. Lah kowe ngopo? Lho, lah kowe njaluk doa apa? Ora tegese bocah 11 mau lak diparingi mergo iso ndonga. Heeh. Terus sampean arep njaluk apa? Lho, Lah, aku yo karepku kaya cah cilik-cilik mau lho. Kowe aja ngisin-ngisini. Aku karo kowe kan partner. Lho, ya Kowe nganti njaluk karo Pak Bupati ya aku isin. Aku kancamu. Lho, ayo perkara doa ya pinter aku, wong kowe isone wong atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar tok. Wayang kok iso ndongane iki sing jenenge rejeki. Nggih. Dadi bocah cilik-cilik bengi iki ya keduman rejeki dalam rangka HUT Ngawi kang kaping 666. Lah, Ngawi dhewe, Mas. Nggih. Ngawi dhewe tak sesuaikan pada malam hari ini N. Kuwi nama bupatinya Bapak Haji Oni, wakilnya Bapak Dwi. Iya, Pak Anto. Pak Anto. Terus G. G, guyub rukun masyarakate. A. Alhamdulillah bengi iki mengeti ulang tahune ingkang kaping 666 taun. W. W, wayangan hiburane kanthi dalang Ki Cahya Kuntadi. Terakhir I. Iki bengi ya ana garenge saka Semarang. Kowe nek mesti katut gumun aku. Lah, wis dianggarke kok ora katut. Tak jagake nggo lebon kendaraan kok. Sik, lek Ngawi iki mau ya, kowe mesti kok pikir saka ngomah, wis kok persiapke. Saiki aku arep takon. Asmane Pak Bupati lak nuwun sewu Bapak Haji Oni Anwar Harsono. Ning ana medsos ning IG kuwi Mas Oni, tegese ONY. Apakah penjabaran dari ONY? O. Kok sik to nganggo mikir au au. Lho, kudu cepat cerdas Iki lho. asmane bupati lho. Ha iya. Ya resikone gedhe iki. Konsekuensine piye? O, O. orang nomor satu di Kabupaten Ngawi, ya ora? Betul. Panjenengane beliau. Ya ora? Iya. Sing banter to, ya bener ora banter. Wong lagi entuk siji wis kemlelet ora. Yang kedua N. Se se se. N kuwi niat hatinya yang paling dalam membangun Ngawi dan mensejahterakan masyarakatnya. Ampun dikeploki riyen, Pak, dereng rampung. Ndak saya kemlelet gareng mangke. Y. Nun sewu lho iki. Y kuwi yakin modal beliau. Segala sesuatu pekerjaan kalau dilakukan dengan keyakinan yang sepenuh hati akan terlaksana dengan baik dan benar. Oh iya. Sik, aja guyu sik. Sik, Pak Oni legae ning ndi iki? Heeh. Urung rampung. Oh. Bapak Oni mesti dibantu oleh Bapak Wakil Bupati. Gaule asmane iki Mas Anto. A. Mbok jenenge. Jenenge piye? Jenenge Dwi kok diundang Anto. Oh, kowe pengen ngono. Ya wis. Oh. Per suku berarti. Per huruf lho, wong pinter iki per huruf. Wah, iya dawa lho iki. Dwi ngono wae kok dawa. Oh, D W I tok. Iya. Lah, Riantone? Rianto apa melu to bengi iki? Kowe iki goblok. Pak Wakil Bupati asmane iki Pak Dwi Rianto Jatmiko. Lho, kok sik lho, wong Pak Bupati mau Pak Oni kok saiki wakile ya Pak Dwi ngono wae. Oh, sing cekak kuwi. Ya wis aku manut awakmu. Golek ngirit gareng ketok iki ora. Ayo. Tole muda. D. Ayo, ndang. Sik. D kuwi dadi wakile Pak Oni jabatane, ya ora? Betul. Ya ora? Heeh. W. W kuwi wasis piyayine, wasis kuwi pinter. E, insyaallah bisa Meseng seng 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 rang. Insyaallah bisa mengemban amanah masyarakat dengan baik dan benar. Apik. Aku titip siji entuk ora? Apa? Bojoku. Sapa? Men seneng bojoku. Sapa? Sukesi. Sitok ereng, sitok ae ora. Per suku kata ya. Per suku. Susah atine di bojo bagus. Wis aja kok tutukne lek kowe. Lah malah ngenyek aku no malah no. Yo jare kon nerjemahke. Yo sing apik, sing apik ngono. Lah iki yo apik. Loh, lho apa ya ora apik? Lah iso susah atine duwe bojo dalang lah wis ngelek-elek aku to wisan. Ora dalang bagus, bagus. Heh? Duwe bojo wong bagus susah ati. Oh iya. Mergo ragate akeh. Kowe lak nganggo skincare bareng. Sing ngerti kowe. Ngerti wae. Kowe cuci mulut, cuci muka bola-bali kok. Malah mangan cuci mulut ora. Susah iki mergo makan biaya iki lho kowe. Heeh. Susah piye mau? Susah atine mergo duwe bojo bagus rupane. Ke. Ke. Ketok yen gedhe cemburune. Betul. Ayo. Si. Terakhir si. Siap menjadi istri kedua. Iki lho dibilani karo ibu-ibu lho. Nyuwun sewu. Sampean seneng kono seneng, ning enek sing ora trima. Mak-mak iki boloku, nggih to? Oh, bapak-bapak ya ora trima lho. Mak-mak ya mesti ora trima wong ora tak kirimi kok. Saya kaya transfer ae. Gak boleh. Oh, cocok jenenge bojone barang kowe ngerti bar iki aku ora dikeki rokok lho karo bojomu. Ya urusanmu mau ora ngelem malah ngelek-elek kok ya ora. Ya piye? Aku ki ora ngelek-elek. Kesi ki dielek-elek kok ngopo tetep apik becik mergo aku ngerti bibit kawite. Wiwit isih bocah sing ngemong ya aku. Alah ngono ya. Lho lho takonono ki urung iso ngadeg ki lho. Sing ngedeke sapa rumangsamu? Awakmu to? Lho, ya wong tuane kok aku. Tak kira awakmu ora. Oh. Tak golekne kanca Mas Gareng. Sapa? Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, ini juga sangat dinanti-nanti oleh warga masyarakat Kabupaten Ngawi. Nggih. Coba kaya apa? Dikormati cublak-cublak suweng. Yo, dados Madangkara. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mak Cangi, Mak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya mawon para warga ingkang tumplek blek rawuh wonten alun-alun Merdika menika lan sedaya ingkang rawuh para ingkang kula hormati, kula ngaturaken wilujeng dalu. Mas, aku izin ya Mas. Nyandi? Aku ngrungokke suarane cah iki blet pipis. Bocah iki kok pilek ora mari-mari to iki. Lah iki pancen bocah iki asline saka Sulawesi kok. Iki gelem nyandang Jawa, gelem nyinden alhamdulillah. Mula yen enek tembunge Mbak Elisa sing kleru, sampean piye sepuh wajib sing benerke ngono. Oh, iya. Jangan ten lho Pak De. Hah? Menawi kula wonten ketal ketul atur. Pan menawi kula wonten ketal ketul atur. Ketal ketul. Nggih. Tembung kok ketal ketul ki? Kital kidul. Ya itu. Kital kidul ora ketal ketul. Kital kidul adu. Kital kiduling atur. Kula nyuwun pangapunten lan nyuwun dipernahkake. Nyuwun dipernahake. Ya. Panjenengan sing wis senior wis rada tuwa, rada mernahke stetek mboko stetek ngono lho. Nek aku nggon ngomong ki salah. Ngerti anatomi tubuh ora? Waduh. Sethithik mboko sethithik, ora setetek mboko setetek. Maksudku ya sedikit demi sedikit. Ah, sethithik mboko sethithik, sedikit demi sedikit. Iya, Pak Dik. Nah, dadi ora apa-apa. Ana klerumu aku sing benerke, wong gandeng kowe iki ya dudu cah tanah Jawa deles utawa cah Jawa asli. Yen ana klerumu ya ora masalah, sing penting kowe tetep belajar. Iya, mau Pak Dik kan mangkat sekotol to. Aku ya sekotol. Suwi-suwi marai mengkirik to reng ngomongane reng. Tol. Iya. Tol ora nganggo H. Aku gak pakai H. Ketoke panjenengan sing rada suda rungon sih. Aku bilang TOL. Lah ya tol. Yo. Panjenengan sing kok dalane, dalan tol. Nek aku seko daerahe, seko toli. Oh, toli iki Sulawesi. Genah reti to. Ha, kuwi mlebune Sulawesi ngendi toli-toli? Sulawesi Tengah. Kuwi kabupaten apa kota utawa ya kabupaten daerah kuwi nggon pinggiran nggon banyu. Pantai. Lah pantai iki isine apa? Lah ya ora banyu tok ya ana praune barang kok. Ya anu toli-toli desane. Nggih, daerah mriko nek sing bapake. Heeh. Nek boke beda neh. Ya ora toli-toli. Ora. Ngendi? Seko Lambelu. Lah lambemu dhewe kuwi kok. Kuwi wilayah kuwi reng, Lambelu kuwi wilayah. Lambeku kok. Lambeku ono to wilayah. Iki kok gedhekke awak lho, kok lambeku lambeke. Ora aku ora metu saka kono ya Pak De. Mosok aku metu saka kono ya ora sedeng. Ora sedeng. Sedeng kok sedeng. Kanggo mbokku aku metune. Sedeng ora sedeng. Ya sedang. Anu lambe apa mau jenenge? Lambelu. Lambelu kuwi nama suatu daerah di Sulawesi. Dadi bapak saka Palu lewat Bon Kopi, lewat Doboli. Hah? Kok dadah. Mbah, aku ora tau. Aku omong prasaja ora tau Doboli aku. Wah, Pak Dek iki sesuk iki nek ngopi sing kentel, nek dolan sing adol. Kentel. Basa kowe Mas, aku ora awakmu wae iki apike lek karo awakmu. Awakmu. Iki ya sak jam Elisa omong terus. Suwi-suwi awak. Tenang, sabar. Aku tenang ora ngerti-ngertiku tenong. Wah, kowe iki iso iki lho nyambut gawe sewengi iso stroke lho ngene iki. Lah ngopo kok stroke? Lho yen pawaan rupa ki entuk ya? Entuk nglawuhi. Nglawuhi. Nglawuhi tegesnya apa? Yo iso gelar, iso gulung. Nglawuhi iki enak disawang. Heeh. Sedep. Enggak, lawuh itu bangsane pitik, dodol, tepong itu lawuh. Terus aku mbok padake apa? Bener, Mbak, bener. Mbok pangan aku. Mudiar kowe. Arep dahar Pak Haji? Ayo. Ajeng dahar panjenengan Pak Haji. Jawab reng, aja meneng ae. Rawane bareng nesu mekrok. Apa sing mekrok opone? Lho wong aku salah siji mbok uring-uring wong kowe salah terus ora tak apa-apake lho. Oh, kula mboten nguring-nguring sakniki niku jenenge tanya. Nek ra reti takon kuwi sing bener kan niku. Iya, dadine aku nek misale ora genah ora kok njuk bablas terus ning aku tanglet. Apa? Tanglet nyuwun pirsa. Oh, tanglet nyuwun pirsa. Wah, jane wis apik wis. Anu apa nganune iki bahasane sakeh. Anu kosakatane wis akeh. Akeh ning ora cetha. Lah, iki ngene, ben cetha, engko tulung dibenerke. Mbak Elisa aku nyuwun. Inilah dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi yang ke-666. Monggo jenengan basa Jawa mlipis ngaturaken sugeng. Engko yen enek klerune mboten masalah. Nggih, nggih. Enggak apa-apa beneran. Nggih. Saiso-isoku. Saiso-isone mboten napa-napa. Pokoke iku malah saya salah, kula malah saya seneng. Mergo niku gareng saya mumet niku mangke ayo. Nggih. Engkang baken kawula nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Top terus. Ajeng nderek. Bagyo. Anggenipun Ngawi Ramah menika kagungan hajat inggih menika ambal warsa kaping 606 dasa enem. Ki dirungokke. Wong kleru kok ngenges. Nemen penting kendel, sing penting kendel. Kendel kok kendel. Wah, lagi dibenake angkane wis kendel iki. Piye? Ingkang kaping 666. Ora 6 dasa. Sewidak saka ngendi? Malah nyeneni iki, Mas. Sing bener saiki nek bar sedasa, 10 dasa, itu kalih dasa, 3 dasa, 4 dasa, 5 dasa, 6 dasa. Engko terus dasa muka. Wah dikandhani wong 666. Yen 60 ki ora kanggo dasa ning wis karan sewidak. Sewidak kuwi sejatine wis cedhak. Oh, mula diarani sewidak aja dilih. Padahal umure pira? Aku ya wis kurang setahun sewidak sejak ora. Malah gawe blekungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Lisa sing bener nggih 666 mboten sah dibasake. Lanjut. 666. Betul. Nah, pinter. Kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bonggakaken. Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. Apa? Gimana? Terus gerak pola ngene iki bangga. Membanggakan yang saya banggakan. Lah ya banggakan. Ya apa jawane kuwi Indonesia, Lek? Ya banggakan. Ngene lho, ingkang kula tresnani ngono cekap sampun. Wong dibanggake. Yang poin-poin itu saya banggakan. Banggakan ki bahasa Jawane apa? Apa? Ayo. Banggaken. Lah, kandhane ya. Awake dhewe wong Jawa asli malah goblok ya reng malian. Mas aku karo virus landhep iki. Iya. Ingkang kula banggaaken inggih menika setunggal Ngawi nika kagungan setunggal ramah niku ingkang paling penting. Penting ya penting, ora pentung. Nggih. Penting. Penting. Ah wis. Penting iki napa ya basa Jawane? Aja penting. Apa? Kuwi gawean lawas penting kuwi. Penting. Penting. Wigati. Wigati. Ingkang paling wigati. Betul. Ramah. Ingkang kaping kalih inggih menika petani. Petani. Petani iki gambar pulo kae peta. Petani, oh enggak aku tahu, aku pernah tahu kata petani. Petani itu cari tumo. Heeh. Tumone gareng, heeh ya, heeh. Heeh, petani. Ayo gaene didis. Jadi itu kesuburan dan yang paling dibanggakan menika inggih menika pari hasil bumi saka masyarakat Ngawi sing dinikmati sama wong sak Indonesia. Betul. Kuwi. Nek pancen isih ana panggonan sing dianggep isih durung duwe det utawa dene miskin ora masalah, sing penting duwe ramah. Apa to sing manfaate ramah reti ra Pak Dik? Apa? Manfaate ramah gampang. Nek awak dhewe ra ndedet garek takon tanggane. Bu, kowe jangan apa? Nah. Kene njaluk, jangan bayem, kene aku njaluk. Ah ning nggon ning pasar barang. Bu, iki aku tak nganu ya nempil dhisik brambang, bawang, bayem, lombok karo wortel kabeh nempel sik ya tak bayar sesuk. Kuwi adalah fungsi keramahan. Kuwi ora ramah, kuwi ngrekes. Wong ngemis kok ramah. Lah, itu tuh penting loh Pak Desa iki bayangno uang nek ora mementingkan keramahan kaya aku misalnya, anak muda zaman sekarang. Sing penting nyambut gawe umur 25. Kerja. Betul. Tekan umur 45. Aku wis sukses, aku iso pensiun dini. Betul. Tapi terus aku arep ngopo? Pas zaman aku umur 25 aku ora tau layat, ora tau menyang nek ana pernikahan, ora tau awor tanggane nek ana bot repot. Ha ambasan umur 60 aku ora duwe kanca, arep ngopo tingak-tingu. Ha. Betul. Bener toh? Betul iki. Kuwi nek wong mementingkan pekerjaan, tapi nek awak dhewe ket umur 25 awak dhewe awor tanggane, ramah tamah, ngerti bot repote tanggane, kancane butuh apa direwangi. Sesuk umur 60 nek ana apa-apane, aduh Bu iki aku encok, apa ngalapor Pak RT? Diterke langsung ning rumah sakit. Monggo Bu kula terke ya, kuwi fungsi keramah tamahan. Iki apik lagi. iki, Iki ya. lagi. Jos, lha iki pancen kandidat dokter kok iki Lah calon ya iki dokter. iki omongane dokter ya iki. Yen ki mau sing pertama mau mahasiswa anyaran mau. Ya Lho, iki bener, ngapunten bener. lah. Iki bener, keramahan itu penting karena cari orang pintar, golek wong pinter akeh, golek wong sugih akeh, golek wong pangkat akeh. Sing arang-arang kuwi golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Benar, kuwi hebate Ngawi sing duwe ramah tamah nomor 1 sak Indonesia. Betul, betul. Nggih. Wah, Nah, niki ngeten, Mas Gareng kalih Halo. Mbak Elisa kalih guyon nggih kalih nembang. Ngoten nggih? Nggih. Cocok. Kula wacane rumiyin, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Dalang sak rombongan. Nah, mugi-mugi Bapak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan saha rejeki ingkang barokah. Amin. Dipun paringi umur panjang. Amin. Serat menika saking kula Bapak Suwarno, grup Blantik Dadung. Wonten ing Ngawi, dalu menika kula badhe nyuwun gendhing setunggal pepeling angka 2 kelinci ucul. Matur nuwun Bapak Dalang saking kula Pak Suwarno. Ah, nggih menika. Iki sampean waca Mbak Elisa. Kula sik waca. Heeh, iki dulu. Ah, nggih saged lek jenengan iki. Oh, Nggih. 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 Kepada Kok kepadak? Kepada kok kepadak? Oh ya, kepada Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula sponsor ayam panggang Sido Laju atas nama Pak Ari Pom. Nyuwun gending sigrak-sigrak nggih, Pak. Nggih. Kok ana ngonone ya? Setunggal, eling-eling Banyumasan. Pokok men Bu Kesi engkang nembang, Mbak Tuti engkang bekso. Weh, apal nggih kalih member-member Madangkara original. Mender-mender ya apa to? Member. Oh, member. Oh, iya. Member mender. Dua, langgam ulo tampar Mbak Umi. Kula paringi ayam 5 kardus kagem Pak Cahyo. 2 kardus sing 3 nggo Mbak Tuti. Terus Mbak Elisa dan kawan-kawan matur suwun. Gareng di gareng ora enek to gareng? Ora eneng. Ning nek 3 dibagi sinden cacah 9 ki entuk. Ya kok dibagi-bagi ora ketanggon ceker. Iki sirah, dodo menthok, suwiwi, ceker. Iki kok tekan kene telek. Aja to ora malah telek. Ah lho pira ya ora cukup. Ya matur nuwun, Pak, paringanipun. Nggih, nggih. Ugi wonten cobi Bu Kesi wau sing saking sinten Pak Harnoto wau kalian ngundak malah kesingsal kali Pak Lurah Haryanto Kewadungan wau Bu Kesi. Inggih, menika Bapak Lurah Haryanto Kewadungan, Pak Cahyo. Nggih. Ngersakaken tembang monggo nderek. Menawi kepareng ken mromosekaken bilih mengke tanggal 2 September mapan wonten dalemipun Pak Haryanto wayangan Ki Cahya Kuntadi, bintang tamu Niken Salindri. Hebat niki Pak Haryanto. Gareng mboten nderek. Mangke kula usulke Niken Salindri kalih jenengan Mbak Elisa, kula usulke mangke. Kula nggih. Aku ora melu. Aku ora diusulke. Gareng mriki pun enten kathah mriki. Muga-muga udan deres. Dungane elek. Lah aku ora dijak. Ngono wong nganggur kok ora dijak. Isine ta Bu Kesi, Pak Harnoto? Saking Tenggarong menika. Pak Harnoto ingkang sampun nate nimbali panjenengan. Menika sampun kepareng ngersakaken lagu sembarang lagune sing penting gayeng Pak Dalang. Sembarang ki sing aran sapa? Sembarang tegese manut kene ngono lho. Oh, manut kene. Klinci ucul Mbak Lisa. Ayo iki luwih dhisik jenengan sing ngaturake. Pepeling rumiyin. Apa pepeling rumiyin no? Klinci Klinci ucul riyin, nggih, nggih, klinci ucul. ucul. Apa cetha kaya ngene kok nembang. Aja ngenyek. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Lek omong pancen ya ting pecotot, nek nembang, wah, kowe ra kedanan pengen roh wujudmu aku. Oh, giri ki ora lusi, giri ki bis ki lho. Iya. Heeh. Niki nggih bawa. Bawa Bawa dikumpliti. no, eh. Tapi bawanya gula sulihi, yang lain boleh. Bebas, monggo. Ya, dandang gula Malangan ya. Wah, Malangan nggih. Wah, mesake. Kenapa kok? Uripe Malang kok mbok dandang gula. Ya sesuk ganti mujur. Heeh. Maksudnya gagrak Malang Oh, lho, Rek. gagrak Malang. Ah, nggih. Ayam cemeng kang mubelnya putih. Iki luar biasa ya. Elok tenan Ngomong ora cetha lho, bareng nembang kok cetha ki. Lah Iki iya. lahire ning tengah gamelan bocah iki. Ora ya. Lahir di Palu. Oh, lahir di Palu ya Heeh, bonyok. di Palu. Heeh. Piye ampuh ra? Apik, apik, apik. Simbok nganten mandeka sedhela delima putih kambange mandeka yawang gawe cuaning ati. Bareng wis nembang gareng bungkam seribu bahasa deh. Ayo. Piye, Pak De? Ora mantra-mantra yen iki bocah Sulawesi. Lah iya to. Wis ayu, pawan apik, swara becik, doktor. OTW Doro. Oh, lah ya calon dokter. Ya. Tapi kok urung duwe bojo. Ya mekno wae to wong Ngawi kene. Oh, mbok menawa Menawa. jodohmu piyayi Ngawi ya. Ya menawa. Menawa kok menawa. Gedang gedang kumlewering jaganapan boyong rawuh pidangen singa miruda tampar alit kinarya cancangan sapi. Krungu iki hafalan ya. Imbang ana prangta kula. Tepuk tangannya mana untuk Mbak Anissa? Luar biasa. Reng, awake dhewe aku wong Solo, sampean wong Semarang. Ya to, luwih cedhak ning Malang to iki Sulawesi kok. Ah. Iki iso Malangan awake dhewe ora iso to Malang iki. Ya muga-muga uripku ora Malang wae. Lah iya, Tapi luar biasa karena karep. Karep mau ditimbangi karo keyakinan akhirnya bisa. Ya, ora mung yakin kudu sregep. Karep diimbangi karo sregep. Sregep. Ya. Sregep. Nggih, Pakde. Sregep. Ayo, oke. Lah kaya ngene suarane apik, pinter tur ya ayu. Calon dokter, ora payu rabi. Aku wis sumpah sakjroning ati, lek ora payu-payu tak tampa, wis to. Tak tampa dadi kru Madangkara, ngono lho maksude. Tuh. Omonganmu karo atimu ora padha. Monggo diaturake Klinci Ucul Mbak Elisa. Yo. Angkat, Mas. Oh. Oh. Ayo yuk. Ajeng temu ndi, Mbak? Nang ndi kowe? Kowe arep napa? Kowe arep derep apa piye? Mboten yo lenggah. Manut komandan. Komandan ki urung merintah, jangan sampai pergi dari tempat. Mbak Lisa. Nggih. Pun sayah napa dereng? Mboten, kula mboten nonton saya. Lek sayah istirahat mboten napa-napa. Komandan malam hari ini manut kalih jenengan, ya. Aja percaya kalih lambene gareng, nggih ta? Sak penake mawon. Nggih, kula nderek Pak Dalang. Nderek kula nggih. Aku uga malam ning dinggon iki wong lanang karo wong ayu tetep bak. Ya ben to nyapa to wong sane dhewe-dhewe. Aku ngadeg ora diperintah istirahat. Bareng kono ana wong wedok ayu langsung saya. Kowe nakoni saya mah kaping-kaping. Lho iya no, sampeyan lek piyayi Jawa tur karo aku wis akrab. Lak Mbak Lisa ki lek pendatang ya to, aja nganti atine digawe cuwa, digawe gela. Men seneng lek nganti mutung ora seneng karo budayane awake dhewe melu cilaka lho, ngono kuwi. Heeh, wis kono lungguh. Kok ngono sih sampeyan? Apa kowe komandane nang kene? Kok ngongkon lungguh? Lah aku lah ya manut kowe jare mbok kon Istirahat. Sapa sing aku ngongkon aku nari iki sik kok ya. Oh. Nggih, sajatosipun kula niku remen menawi caket panjenengan. Sami kula nggih ngoten. Nanging kula nggih kemutan. Benar ya, ingat itu kemutan ya. Dulu saya di sini waktu ulang tahun Ngawi ke-661 sama Pak Seno Nugroho, waktu itu belum jadi bintang tamu. Jenengan. Bintang tamunya adalah Abah Kirun. Nah, di situ memang Pak Seno memberikan ruang untuk sinden-sinden bisa tampil ke depan. Dadi iso berekspresi, iso ngetokke keahliane, dadi muncul kaya aku saiki. Dadi aku yo pengen kanca-kanca sinden Dadi malam hari ini pertama jenengan menjadi bintang tamu di wayangan Ngawi nggih. Ya, bintang tamu di sini. Tapi kalau tampil di sini ini udah pernah 5 tahun yang lalu. Hari jadi kan ini baru ini jenengan jadi bintang. Artinya bintangnya dua. Aku juga bintang, kamu juga bintang. Nah, kae garenge Ya, itu. kayak bintang 7 kae. Eh, bintang Obatmu, 7. Met. Obat sakit kepala. Nggih, Mbak Umi Hafifah. Nggih, kula kae iki coba. Eh, iki kono ya lungguh neh. Nggak usah sewot sih, Pak De. Semangat ya. Kuat toh? Kuat toh? Jek kuat ngadeg ora ngono. Kuat ngadeg ora ngono lho. Oh, Mingsi. Mingsi. Katane. Ku tak tang tak dang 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 Umi Hafifah Ponorogo. Yo. Monggo, Mbak Umi. Aku ra tinggal wonten ing panggung. Hey, hey. Oh. Hey. Lah iki asli Jawa Tulen. Ora usah mbok kandhani. Heeh. Aku jane kepethuk cah iki iki jane iwu. Cah iki sing ndi? Iki Om Pipah iki Mboten napa. Aku ketok tuwekku. Sebabe. Lah wong iki iki biyen jane nonton wayang isih ubelen nyelempit ning gong ngono lho. Saiki iso ngadeg gejejer ning kene. Lah Dadi iya. sidenmu ki apa ora wis tuwik iki? Ya ora ngono. Om, ngurmati karo Pak De Gareng ya. Nggih. Coba disapa dhisik, sungkem sik. Wilujeng dalu, Kong. Eh, ora dihormati ra pathek. Lho, pripun to jenengan? Ya aja tuwek-tuwek to. Ya aku rumasane wis tuwek ning aja kung. Lah pripun? Om. Om. Ya Om sik. Oh, ya, oh, Pak D, Pak D, Pak D. Bener Om mau lho. Om apa? Omplung ngono lho Om Dang. Nggo paidon apa piye? Oh, ya wis ngene wis sakarepmu. Sebutan apapun tidak masalah, sing penting kowe tetep ngajeni marang wong sing luwih tuwa. Nggih, Nah. Kong. Ya, ya. Ya tuh. Aja kung eyang ngono lho. Nggih, Eyang. Anu ongkong tibane, yang ku tak dikira aku sing bau reksa. Oh, nggih. Wah, iki Nggih, ndane Kong. yang sing bau reksa. Ning tenan, saiki umurmu pira to, Nduk? 12. Pas kuwi, ra entuk dinyang. Pas. 20. Nggih, Isih sekolah. Tasih Neng ndi? ten isi Surakarta. Isi Surakarta. Oh, kowe murite Kota Grok kuwi to? Denggelmu mlocot iki. Aku iki dosene otok onggrok ora. Lah dosen iki karo aku Kota Grok kowe. Ha iya. Ya murite Mas Cahyo. Nggih. Karo Mbak Kesi. Nggih. Ya di anu ya ditenani, sapa ngerti rezekimu ya ning kono. Nggih. Ya. Nggih, Ah. Kong. Aja banter-banter to kunge. Nggih wae. Wis duwe pacar apa urung? Dereng. Lah kowe iki gaweanmu apa 20 tahun ora duwe pacar iki? Lah kula nek gadah pacar dilarani terus kok. Wah. Piye rumuse ben ora dilarani anu? Pak Gareng. Sik sik sik. Kowe dadi selama umur 20 tahun ki urung duwe pacar mergo duwe pacar dilarani. Nggih. Tak kei rumus. Pripun? Sadurunge kowe duwe pacar ta iki? Nggih. Kowe duwe pacar, sadurunge kowe dilarani pacarmu pedoten sik. Lha pripun niku? Lho lah timbangane kowe engko dipedhot, alu medhot sik. Ngono. Mula aja golek bocah nom, aja golek wong bagus, golek wong sing tuwek-tuwek ngene iki. Bener, bener Om. Kuwi kok keroki angler pisan dheke kuwi. Nggih kan mboten pas to nek kula kalih jenengan. Wah ya ora, maksudku ora kudu aku. Oh, ngoten. Wong sing temuwa sing iso ngemong kowe. Nggih, nggih Yen Kum. Aku iki pol-pole ya jangan bergerak kuwi. Ngene lho pedomane ngene lek golek pacar Om. Pripun? Pedomane 3-an. Napa niku? 3-an. 1 beriman, 2 tampan lahir batin lho ya. Nggih. 3 mapan. Aja nganti gelem, ayo kita berjuang dari nol ngapusi. Kuwi idealis. Betul. Ngono kuwi. Idealis. Kuwi pedomane wong idealis ngono. Kok ngono? Golek pacar calon bojo kuwi ora usah 3-an mau. Lah napa? Loro wae. Lanang urip. Berarti wedhus kae ya lanang urip lho. Terserah, ora golek wedhus wong menungso golek wedhus. Nek ora sekolah sik ditutuke sarjana kaya Bu Kesi yen iso dadi dosen uga ing ngisi Surakarta. Amin pangestunipun, Kung. Kowe aja kangkung-kangkung lho. Lah pripun? Ya pangestunipun ngono. Pangestunipun, Ah, Kung. iki bocah iki latah ya. Ya ngene-ngene, ora apa-apa. Sing penting ketokno sampai di mana kamu menjadi mahasiswa isi kepinterane sing wis mbok cecep ki apa. Nggih. Dadi Bu Kesi iki sing mbok cecep apane? Ngono. Nyapa sing nyecep aku kuwi malah. Oh sing nyecep kowe ya? Maksude iki Elmune. Lah iya. Nggih. Sing kowe wis mbok jikuk saka Bu Kesi apa? Yen aku percaya kuwi elmune akeh. Yen kae sithik. Lah kok saged? Kae akeh sing wedok karo sing lanang. Napa nggih? Mula karo sing wedok wedi kae. Nggih to, Pak? Heh? Nggih to. Pancen tak akoni. Ning ya sebelahmu ya padha. Lek nang omah karo bojone basa kae ya. Oh, kae majikan kok. Ya ki Om. Apa wis sing Dikersake Ula Tampar karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Ah menika. Lagi krungu ki aku. Nggih. Gandeng diparingi ayam panggang aturna sak becik-becike Om. Ya. Nggih. Ngemate suarane Umi. Takul nggih kene to. Hah? Bebas, bebas. Jejer Desi iki. Winong kok Desi ora. Oh, Desi ki adine Kabul. Iya. Ngawut e. Nano. Mathik seri angkling darma. Ketoprak iki, ketoprak. Iya, cerita ketoprak. Heeh. Hana cerita tingkae ula kalih Nano. Oh. Ingkang samya jumburaya jenenge ula tampar. Wani nggonjak garwane Sang Maha Wiku. Anenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini. Awas. Hey. Terima kasih. Suwuk siswa budaya ki mau. Suwuk siswa budaya. Tok tok. Ha iya. Bayaran. Bayaran. Ora kudu dondong tandha ning nong. Ora. Wis versine wis baru. Heeh. Kaya anggere sego pecel metu ndang suwuk ae. Ki. Ki metu sego kok pas nyambut gawe manganku kapan iki? Sampeyan diniati tirakat prihatin, mrihatini piyai Ngawi men saya barokah ngono. Oh, nggih, pun. Nggih. Kula dongake mugi Ngawi saya ngrembaka kanthi lek-lekan dalu menika tirakatan sesarengan dongake Ngawi seluruh penjuru bisa ngrembaka kalisir bodho gudha rencana saha lelara. Amin ya rabbal alamin. Bintang-bintang Madangkara masih ada Mas Gareng. Siapakah itu? Mbak Winong Nawangsih menika ponakan kula saking Tulungagung. Ya, kali Mbak Birgita Ayu. Wah, nah, niki pun kula ikrarke dadi anak kula. Niki. Nggih. Sok yen rabi aja sambat sapa-sapa, Nduk. Omong karo bapak wis. Kok akad nikah bapakmu? Heeh. Lek aku muslim entuk menjadi wali tak waleni, aku ora usah tanggapan tak maleni awakmu. Wis pokoke tenan apa-apa diragati karo Pak Cahyo. Heeh, tenan. Wiwit A nganti Z kabeh sing ragat Pak Cahyo. Iya, heeh. Ning wiwit bengi iki dan seterusnya lek nyinden aja njaluk bayaran ngono. Oh, ya tombok. Lah iya. Ora ya. Mbak Birgita karo Mbak Winong tambah Mbak Elisa dalam lagunya yang lagi tren Gitir Sumilir. Nonton ngematke. Apa? Nggih. Aku seneng iki kitir pinggir ki. Kitir Sumilir. Lah ya, sumilir kena angin terus minggir. Iya. Monggo. Mbak Elisa tengah terus sing ngapit Mbak Winong karo Mbak Birgita. Ya, nggih. Apa ya apa? Nggih. Monggo ta dipun aturaken Kitir Sumilir. Dados. Hei, ho, hei, ho, hei. Ayo, lap. Mbah D Giatun sing wonten Blitar, Pak D Kowo Sugeng Laras. Seluruh warga masyarakat Kota Ngawi tetap ramah dan barokah. Dadi dikompliti ngeten Pak Gareng. Pripun? Wiwit saka klasik, langgam nganti sing hot ngeten niki. Sing diarani seni itu tidak stagnan. Betul. Menurut nuting jaman kelakone. Leres. Senggahan saiki werna-werna, saiki senggahan sing anyar ki mau pacul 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 pacul. Sekop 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 sekop. Ya sekop karo pacul ki weke tukang padha. Wah wis jan gerakane sindianmu luar biasa. Iya. Cah telu joget iso horeg kabeh. Heeh, Pak. Kaya gempa bumi 6,5.